berhenti, Mbak. Mbak Neng. Jalan-jalan ya. Lah, ora semomo ora awak murul. Semomo ganti. Yo, bunuru saya salen. Lah, Mbak Nurul saya salen jere. Iki lembari kabumu. Bontrate nang Bukit Soeharto iki drarom karo karo piye sapa, Mbak? NA. Karo karo mentuk jenenge kae mentuk. Alah tuk tuk. Mas kene, Mas. Kelam mlebu mlebu nganu, kedeloken ya. Anu apa sih? Iya, Ja. Neng dhuwur ndiklek. Cuacane ya aku ya. Ora panas. Kayaknya rembak numpak gas mumpu dah. Enggak, Mbak. Lek roh ora angsa piwak, Nek. Acara NA di Bukit Soeharto. Arisan tuh, Mbak Yuan. Meta. Thank you.
Yang Bukit Soeharto udan ki lho, wis gremis. Gubuk derita. Oh, hutan warna ya. Ten-ten ini ya. Ki Bukit Soeharto Ponorogo. Ora roh to. Terus. Ya Allah, foto-foto kula. Ayo batik. Ayo. Bara foto. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Satu, dua, tiga. HP ini siapa enggak? HP ini siapa? Terima kasih ya Pak. Mbak, aku fotonin Mbak. Foto HP-mu kan api. Mbak Etik toh? Kan Mbak Elin. HP jadi ka. Kene ya Allah. Gah. Iya. Eh, ngono jalan-jalan tekan ngendi? Tekan ngendi? Sholat niko. Ya.
Ya, kok. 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 Ya, kok.